to rasa susah ing atimu, apa to kok rasa bingung ing pikirmu, apa to kok rasa peteng ing talanmu. Gusti Yesus kuwi jawabane. Pasrano, pasrano wae, pasrano ana ing asmane. Urip ayem lan tentrem atos saka panggoda, kamulyaning Gusti ana ing uripmu. Kok rasa susah ing atimu, apa to kok rasa bingung ing pikirmu, apa to kok rasa peteng ing talanmu. Gusti Yesus kuwi jawabane. Pasrano, pasrano wae, pasrano ana ing asmane. Pracaya, pracaya wae, pracaya ana ing asmane. Urip ayem lan tentrem atos saka panggoda, kamulyaning Gusti ana ing uripmu. Pasrano wae, pasrano ana